ayo ditinggi apa pun ini mandi. Dikeplaki kaya doro. Enjene gak tau nek Surabaya nek kene dikeplaki ambek kanca panjak. Nek dikeploki gak ge, tapi nek keplak banget. Poniman wong sugih karepe dhewe. Senajan keadaan ngene iki bener kandhane wong tuwa biyen. Wong urip nduk alam donya iki gak ana wong sugih. Tahliane wong sabar lan nrimo. Kula nggih sabar nggih nrimo. Joko sampe tuwek kepingin rabi ndelok arek nom-nom di bojoku cek senenge rabi kula. Ndelok arek nom-nom kok cek senenge duwe bojo tak cipok tak cekel pundake kate tak cipok matek. Ci apa sih? Wong tak pikir-pikir awak dhewe iki ya sik seneng karo bojo rabi maneh. Saiki tak rabi ku, pancen nang rabi ku nek gak seimbang umure. Akhire lara kaya kula iki. Karep kula senajan kula niki umur kula wis swidak telu, rabi sing enom golek daging sing empuk-empuk. Ya bener temen jare wong tuwa, ati karep dengkul gak ngelawani saking kepingine dikarepi bojo gak nyambut gawe tak rewangi utang-utang penjaluke bojo tak turuti tangga duwe tipi bojo njaluk tipi ya tak tukokno wong jenenge bojo aku ati seneng tak turuti tangga tuku sepeda motor bojoku njauk sepeda motor ya tak tukokno wong jenenge bojo aku dadi wong lanang sampe gak kober njaluk gak wis repot repot kate muring-muring iki jenenge bojo sik enom aku ngrumangsane wis tuwa kudu iso ngomong bojo sik enom. Lah iya pamit nang pasar budal Yamon. Sampai Yaman gak mule. Kepeduk sapa ngono. Ngene iki lho wong lanang ana omah ya gak ana banyu, ya gak ana. Ngono aturane, he? Ngono aturane, he? Presa aku putumu. Oh, dadi pamit delok sapi. Sapi apa? Sapi ini apa sapi nah? Heh? Lho kan dadi bojoku pirang taun wis sampe garo sapi iku iku lho. Sa sing wedok iku sapa jenenge? Sing ndi? Karo jenenge wis sak dol. Sapi didol. Sih deloki. Ngono iku. Apa? Mosok nang sawah ae ambune kaya apa ambu apa? Ambune cek wangi nih. Kok nek ndek bojo ambu wangi gak gelem, gak seneng. Nek ambu mayit jeneng ya. Ya gak ngono. Oh, tak tabok begodok kon. Apa? Wani nabok aku? Salah dik keliru. Wadase gak seneng. Rabi gak tabok-tabokan ta? Ya enggak, nek perlu ya tabok ya disandung, ya ditabok. Iki titik-titik adek mambu lengo wangi wong biasae mambu wedhus ae. Nggo aku mambu wedhus awakmu bosen. Sopo sing dibraeni, heh? Ayo ngomong. Lho kon bojoku re. Alah alah alah. Lah mraeni awakmu dhewe. Nek nduk ngarepku. Terus nek metu teko omah. Sopo? Lah apa wingi ndodok nang ngene gotiku, heh? Nggo iki apa? Ya iki wingi golek yuyu. Tinggulmu anjlok kono. Lah apa ndodok nduk gotiku? Lah lah apa nang ngene kono? Wadade. Nduk pinggir kali tengar-tenger. Golek ya apa? Golek wregul. Nyisis. Wong omah. Olehmu dume-dumeane wong lanang wis tuwa olehmu ngomong anger jeplake. Lah apa? Aku nang pinggir kali, kon garo penggawe aku ah. Lah apa? Lho ke dien garo penggawe aku. Lah apa nduk kali iku? Ya apa lah. Dadi bojo lah, cambik lusut garo penggawe sing lanang. Lah yang golek apa sampean? Mancing ngono. Mancing. Lho, oleh ta. Aja ngenyek
wadon. Oleh tandi. Lah wingi aku mancing beresamu tak wadahi blanci iku. Apa iku? Yuyu. Oleh cair papat. Cair papat apane? Seneng aku ni wak cairnya nak kalau asem seger. Lah wis. Wis apane? Wong awakmu kebacut dadi wadok kecos. Lah wis. Wong kelandangan asem gak duwe asem lah apa uleg-uleg kok kempit ngene. Wanu kok celup nduk jangan. Nek kecut ya kecut. Eh, asem saiki ku larang angel delekane. Aja rewel ae. Oh, nek ngono kuwi ana asem terus ya. Pokok si ono keleke cek kecut terus ya. Oh. Rewel. Tuwek rewel, tuwek rewel. Awakmu tho lho sing larang tuwek. Wis dikeki lombok kurang pedas kene, kurang pedas tak tampek kene. Cek pedas. Kok dadi wong wedok gak etos. Lha apa? Tenros. Sambel isane pedes nek kurang pedes dikeki apa ngono gak ngerti kon rasiae. Gak iso goblok iki. Apa rek ngene? Desa, desa. Ngomong ngono, sampean iku kekuton ta? Lah iya aku wong desa. Sambel iku nek nyambel wong wedok kurang pedes, kon kudu goleki rasiane. Mari mangan sambel, teflon remason, pedes wis. Mari kadhani kok. Pengkuh mang mulut tuturane. Tadi wong wedok terapas. Belanjani piro-piro entek. Alah alah. Belanjani kapan belanjani? Lho kon iku lali ta. Kapan belanjani aku? Lho lali ta. Lho kon wis belanjani ta dorong? Dorong. Cekate, kate. Wong belanjani wong wedok gak tau. Waduh saiki akal-akal niru arek 6. Wingi atek Facebookan barang. Lho. Facebook aku. Waduh chatting-chattingan. Lho yo chatting. Kon iman potonganmu kok garangan. Eh potongan garangan gak oleh ta. Masih kaya garangan aku ya manusia. Sing salah lah kon. Lah apa? Lah wis ngerti nek wong lanang kaya garangan sik kok gelem dilabi ya ngono ah. Kon lak kangen garang aku ah. Eh, saking aku iki lak ayo. Saking kapane? Ayo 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 ayo. Aku iki nurut omongi wong tuwa. Ya gak ngono. Senajan tuwa ngene, sing dadi maca tuwae ya. Alah apane gak tuwa. Servise ya. Wong sak Surabaya gak kira jamune kaya jamuku. Saiki sudah memuncak titiknya. Saiki aku ono sing ngomongi jari sampean iki utange akeh. Ayo, gaya apa utang, eh? Lho. Gaya apa utang? Gak kerasa. Gaya apa utang, eh? Gaya apa utang? Sik aku tak jawab. Masih aku yo pengin ngomong. Ya ngomong ah. Ayo, mengalami utang akeh iku lho. Lah gelang kalung tukone sapa? Tukone bapakku iki. Lho, lah enak sih ndek bojo gak nukono. Wis enak. Mertua gelem nukono. Oh, enak. Wong dhuwit. Wong utang-utang gak rupane aku ya apa rupane duweke saiki aku krungu dadi omongane wong poni manutange akeh. Ah percuma aku nggo sampean nek koyo ngene. Isin aku. Lho, kon iki mah mulo ta, Dik. Dik kon iki aja melek nek bengi. Wong melek iku nek wayahe ngedom isin marai kumanan. Koyo aku ngene lho, nek bengi turu wayahe ngedom isin aku gak kumanan ngono lho. Paling isinan. Anjen kapan melek sampean kapan? Bengi turu, awan turu, esuk turu. Gua aku gak turu kok kon turu. Udah apa mana? Udah turu ngompolan ngono iku. Lah aku gak ngompol kok kon ngompol. Gak. Bayi tak aku. Bayi. Aku lho tadi bojomu selawase kepengin turu meng mertua kok larang. Cak, riko dok turu meng bapak. Riko iku ngono nek turu ngompolan. Iku lak kaitane awakmu dhewe ya. Wong aku turu gak ngompol kok kon ngompol. Wis aja kakek namang. Wes saiki ngene, ayo dhuwit gaya apa ndi dhuwite? Oleh utang iku ndeloki aku. Lah wingi kok joko dhewe ngono. Kapan aku joko dhuwit? Lah kok kulkas wingi, kok jopo wingi? Dhuwit diwadahi kulkas iku apa? Es batu ta. Dheke awet. Saking kendau wis cek. Wes gak ngene saiki. Timbangane aku nunggu ini melok isin. Wes aku tak nyengker ae. Lho, nyengker ya? Aku usaha dhewe. Lho. Kon bojoku lho, Dik. Hah? Kon kate nanti? Golek duit aku. Selingko. Kati selik. Kau ngomong golek duit. Nambut gaya apa katanya? Loh ya sembarang nyambut gaya. Wah aku duit pengalaman. Tanggung jawab kok. Tanggung jawab apa-apa lu? Macem-macem kok. Tanggung jawab apa-apa? Pembalan apa-apa ini? Ada kayaknya tak dulu PT lu ini. Dulu PT lu. Dinang rong juta setengah aku ini. Sopo sih ngenyang? Lali aku yang lali. Oh, nak wingi sing nyang. Wong petik wis gak kluruk blas 2,5 juta. Loro, yaene gak kluruk ku apa ora esuk.
Sing kloro sapa? Ya sampean gak pitike. Lah timbang nganggur, pitike gak kloro ya aku sing kloro. Percuma ngomong mbek sampean niku. Percuma. Wis tak tinggal babaku. Sing bangeten dak kono. Aku balik-balik para isuk kloro kono gak moro-moro. Marani sampean. Bojo kok. Marani sampean. Blenger aku. Blenger aku sik doyan kok. Doyan. Ya iku pangan pas go mambu iku. Enggak tau belanjane kok doyan. Kono ngono kono iku. Apa aku? Aduh bluluk. Apa? Lu kursi walan. Terus e? Nek wis tuwu. Apa? Pecah. Saiki model-model paribasan. Wis gak usah, pokoknya aku golek dhuwit, aku usaha dhewe. Aku izin manggon ngene iki. Mingat aku. Wong muring-muring ngono ya. Ngomong keliru ya gak kerasa. Wis aku nek ngene izin, mingat aku. Aku tinggal mingat. Wedok minggat nanti paling mubung-mubung merono kaya aku petuk mana kak ngurus. Assalamualaikum. Waduh. Waalaikumsalam. Waduh. Wah, kamu gak diundang teko iki. Undang iku kenduren ta. Kamu jadi, gak diundang. Anane aku mrene mega ono perlu. Motone mencici kalau kucing lanang. Kucing lanang moto mencici sak menit teko pabrike kok. Ono perlu apa lho? Lek jamu dilek pisan aja dideleng ngono. Apane? Lek jamu leken pisan. Apane jamu? Lek iku dimut diculno, dimut diculno. Sing ndi? Iku lho, untu lho. Untu kari disortok rasamu pelah. Ayo ya apa? Utange 500.000 semoyo saiki aku perlu iku duit panas. Iku nok ngarepe pawon tak jupuk duit panas. Salahmu ah. Ala apa dulu kok panas no, kok dalek ngarepe pawon. Lah iya saiki balik no. Nyawuro. Duit siapa? Lho, penol utang aku 500 sih. Lho, siapa utang kon? Penol. Lho, arek iki gak isin arek iki. Kok sing utang lali kene kok medendeng ae. Kon kok eling ae kon. Tibake kocul iki. Kok sing utang wis lali kon kok eling ae. Ya akeh lek utang mesti lali, nglali jenenge. Oh, bolol kon. Bayaran saiki apa? Saiki apa saiki? Oh, nunage yo. Kau kondo kondo. Lha wis kondo ngene. Saiki. Iya. Dadak. Kok esok mang? Oh no. Lah saiki. Koyomu. Sing ndi yo? Ya sing tas metu. Iki mang. Lho iku sapa yo? Tak pikir jempene sapa liwat. Jempe bathukmu anjlok ngono. Iku bojomu. Ya bare kae teru arek yo. Yo bare. Sing wedok ayu sing lanang koyo keluwek ngene. Masih keluar nih bumbu rawon yo kanggo ro. Wis ngene pokoke saiki kapan? Semoyo ning kok apa saiki? Nek masalah semoyo kapan kuwi gampang. Sing penting ngomongi digenangno. Iya ya apa sih genahe apa? Aku takon, iyo. Aku ngomong. Heeh. Wong utang sebab apa sih? Kekurangan. Lah iya jelas ya. Iya. Lah wong utang no sebab apa? Keluwian. Lah wis luwe kok nagih sih kon iku. Sampel lah kon iku. Eh? Kate gendeng kon iku. Aku ya takono. Lho ngono iku. Kok gak tau tuturi mbahmu? Iya tapi saya ini boto. Eh? Aku boto. Oh saya ini boto. Mulai ini kau nage. Iya. Pengutang wajib. Nyaur. Iku nek. Ono. Nek gak ono. Semoyo. Rong tahun kas loh. Rong tahun. Melo aku ya. Melo aku. Nanti. Mudun. Ada apa? Tap-tap no gong jerem. Eh kapan? Wis. Tak bongkar rumah ini. Temenan lek gak nyaur. Masih gak kan bongkar lah, dibongkar arek-arek dewe meneh. Wis rupane kaya dares. Oh gak, leh gak izin. Oh nagi gak oleh muring-muring. Ayo kapan-kapan? Ya kapan-kapan ya dewe. Kapan-kapan aku berjumpa lagi. Ngene gila. Iki kalau tak gondang menur, tak gondang menur tenang. Wis kapan? Jam 9 apa jam 10 kok balik aku? Jam 10 loh. Temen jauh ya? Jam 10. Kadik keliwat, gak nyaur awas kan. Oh, udah nikah ruah. Wailah, kau dikulah, kau dikulah. Di wadah pancet aja. Tolong sih gampang. Oh ditanggung tadi lu ada jatuh ini. Alasan apa ini? Wut! Aduh. Hutan sore mang gak patek tawar ini ya wak. Kasarang belum mendadak. Apa aku ini kena angin duduk, apa kena duduk ya angin aku kira. Aduh. Man. Siapa awakmu? Aku jatuh. Aduh, lah apa sih toh kon rene? Kok kayak datak deh aku, awakku gak enak. Lali kon. Eh? Lali.
Lha gak lali wong lara kok lali seto to. Gak wis ayo. 1 juta. Lho. Kok niku nyaur lo nyaur tapi ndelok keadaan seto sing kok tagih iki lara. Nyata. Kayak disuntik keno ama. Merasa eno digawe suntik. Cek durung ono kate nyaur awakmu. Kok niku sampel lah. Aku ngrasakno butuh kae suntik gak ono. Kok kate nyaur awakmu. Lah utange wajib nyaur, Mas. Iku lek ono ato. Kan awak lara nek ono ge ngobati awake dhisik ngono ato. Lah pian utange gak lara, Mas. Lho. Wong utang iku butuh are lara. Lah gale utangan. Wong gale utangan lara, gak oleh utangan to. Sik utang kok sik sehat aku to. Lah saiki tagih kok male lara. Ya wong lara iki. Nyaur tangga kon. Lho, nek wis sehat iso nyambut gawe tak sauri to. Temen ta? Kon kok cek mentah lombok, dek aku iki kanca. Hati-hati lho kon, kon iku wis mambu lemah man. Lho, iya rasane dhisik kon kok to. Temen iki. Kon wis tuwa. Omongmu tak goceli kon. Masih aku tuwek gawe, ini codot wis gak doyan kok. Kandang. Kamu tak goceli lho? Goceli ono. Nyaure kapan? Lho mben. Mben iku kapan? Dinone. Mben ini gak Sabtu ya Minggu aku ngono to. Nek Minggu ya Senin. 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 Nek Senin iki durung ono, Senin maneh, Senin maneh. Senin maneh durung ono. Senin burine maneh to? Sik akeh Senin kok. Waras kon. Waras. Waduh to, wong lara dijak ngomong mentolone. Wis ero wong lara mendayo gak gawa apa. Wis iso Senin, Senin jange iki. Iya. Senin jange lho ya. Temenan lho ya. Iya to. Aku wis sakno. Iya wong lara kok. Gak tak pamiti kon. Gak kok pamiti gak apa-apa. Pokoke gak kok tagih. Dari situ. Sapari. Sapari ya. Rene. Assalamualaikum. Gendeng ae. Sawene, wis gak kesuwen. Tekel cetak batok telur tak. Ini wes aman tak pakai ni sawangan ni kau balik, beti balik. Wes kata Regnus aman. Repot, musuh wong bulat lagi. Lu, jod, waduh, susah wes. Aku ni dua ini lo perlu. Masa aku nagih iku gak tau le dhuwit diomongi tok ae. Sopo? Lho kono jo anu lho, masa aku nagih gak le dhuwit lha opo? Heh, ngajak geger sak karepmu gedhe aku. Masih gedhe wong gembos. Aku watu aku. Aku nagih. Ojo nyemoni aku kon. Kon kok kaya ula teko jidan. Lah kon kaya welut. Safari mana ndi? Oh, ngerti aku. Heh, ono lho. Ono apa? Sik, sik. Ono apa? Fita. Apa? Kupingku jek ana ta? Kuping jek ana. Nyemone aku iki. Ya apa rek awak dhewek rono tiba apes. Apes ya apa sing apes iki aku? Lho kok iso apes aku jange nagih iku mang gak tambah berhasil. Ojo semon-semon. Wong wedok iku kenek nyemone, wong lanang gak semon-semon. Masih gak ada dhuwit kate lapo. Sing nyemone iku sapa? Lho. Kok nagihna sapa? Poniman. Lho, nyemone aku. Nagih nang Poniman. Iya. Kon dhewe kok. Lah kon nagih sapa? Nang Poniman. Lho, nyemone aku. Kon nang Poniman. Ayo nyemone aku. Aku dhewe nagih nang Poniman. Utangi kok sik utangi. Utangi. Kan asile. Aku 500. 1 juta. 300. Lho, kok titik temen lho. Macan utangi mek 300 mesti dikai. Iki mah aku teko kono. Terus Poniman ngombulet ae. Eling biyen waktu nduk gedhong biyen lho lek ngomong iku. Bulet apa lho, bulet apa? Bulet apa? Wong utang mesti kekurangan. Wong utangno keluyan, luwe kok nagih yo ngono iku di diomong aku. Diomong. Lho, gak ngomong ngono. Gak ngomong ngono. Lho, nek aku wong loro kok yang ngene nek ketrak kudanan sore mang. Ya. Full mendadak aku sama muncat. Siapa loro? Poniman. Ngawur ae. Apa? Wong rono aku dan ayo masuk saya bunuh. Lho. Gendeng dia itu. Ya apa? Tepat tak kan loro. Gendeng. Siaken lu gendeng. Sing gendeng duduk Poniman, sing iki sing gendeng. Kok aku nirokno Poniman. Wong Poniman iku gak muni ngono. Loro sepurane lo aku meneh tak bayar enak kok. Loro. Gendeng. Loro. Gendeng. Loro. Kartola kon iku gendeng. Lho Kartola kon iku gendeng ya. Kon iku gendeng. Wis ngene. Ya apa karep? Ayo dibuktekno. Iya. Aku tak mlebu dhisik. Iya. Tak buktekno ya. Marno aku. Iya. Marno awakmu. Terakhir. Ya wis. Ayo.
Wis tuwek-tuwek kene tak apusi. Wis gak kira nake wis aman. Lho, bojoku gak balik bat. Cari sapa gak nake? Wong aja ngono ta. Kaci tengen iki kupingmu lho. Duwe bojoku dirumat sing apik wong rabiku kudu nyuwargan. Lah apa bojomu kok kurungi? Hah? Kon iki ngombe aku wae kok mendem sih. Lho. Eh prasamu aku lanangane PT ya. Wis ya apa? Aku saiki butuh duit lek gak jasmu, celanamu, kabeh sarungmu tak go, tak dol. Lah kon iki kok cik mentolane ambek kanca. Gak pokoke aku lek semoyo dina Senin. Senin lagi dinane apa? Saiki dinane apa? Ya gak mesti nyetele. Lho, gak mesti nyetele ya, mesti kon iku. Kok epe kok bodoni Senin lho, tak sahur jam 10. Lagi dina apa iki? Wong saiki sik rebo lho mrene kakasan masih wong nage yo kakasan. Iki lek gak Senin. Iki lek gak rebo gak oleh ta? Ya gak oleh. Senin tak sahur. Ah, wis aku tak adus sik lho. Kleset-kleset to kono. Tak adus dhisik. Wadus ya. Ya mari tak resiki. Jeding ana banyune? Heh. Ana banyune jeding. Ana kari titik. Tak jeguri ae cek gantek banyune ya. Oh kok jeguri lho. Lho lho aja jeguri lho. Apa? Kuwi tak gehati aku lak gudikin aku. Kau ni ukit manglo gunduk kono kau ni ku remak tak buat ngadeg-ngadeg melayu-melayu kono lo. Laki lo kau kau melayu-melayu lah si nyawang gua nanti ayo motor ni lah ini yang ini lah. Tak tambah mencekat kape meripati. Gak nak ini nyawangi merini cok kono lo. Kadang gak cebuk potongan ni koyok lompongan. Cebuk batuk gua sempal kono. Asing kau kayu tumbuh. Gila no kancane cebuk. Nah si wah berai teko toloy. Padahal job-jobannya akeh lo. Kancane utang gak munae kok sing dibebes ae. Mita mit Maria wis ta lah. Kocik mentalo. Saiki aku teko. Aduh mbok. Kocik kerasane penyakit iki ambek aku. Kalian tas enggak aku krungu kok. Padahal aku iki wis semolo kademen iki lho. Kocik ndableke penyakit iku. Gore aku ta enggak. Lho, wong sore mang gore ya apa wong sore men tak untali pil magrib kok. Ngawur ya kan. Ngelui ku apa gak sing kewadahe kuning iku gak magere. Jeglong kon kok dadi perkara kon. Alah apa kok jeglong? Ayo, nggih, Senin iki. Saiki sik kok rebo. Meneh Kamis. Senin sik tange. Lho Senin gak Senin iki. Oh, apa sik kon iku aku kademen eling dina kon sing gak kademen gak eling. Iki yo ditakon iku to. Ah sing lara. Tiba sik rebo ya. Lho sik rebo to. Kurang ngono. Sepurane to. Tak tuku rokok aku sik. Masalah ketoro kon iku gak tau rudina kon iku to. Balik aku. Lah pokon balik-balik iku. Pite sapa kok apik? Lho aja digawa to. Iku pite wong tutup to. Pite wong tutup. Titip ta tutup. Ngomong gak cetho titip. Enak kon untumu sik jangkep ngomongmu cetho. Wong aku untuku karini sorto. Karepku yo tak cetho-cethono mbrosot bali tutup. Titip wae tutup. Aduh jangar kon, jangar kon. Baran wong bokang kuwi dok pelat kok diseneni ae. Ya nun. Ayo, lah iki wong arek gak apa-apa kok jare lara. Akal bulus iki. Jare gendeng. Tak tagih peno gendeng. Kurang duwe dhuwit. Lho ya iya. Lah ngomong aja ate gendeng, aja kate kademen aja lara ta apa. Ate ngomong terang-terangan aku wedi ambe awakmu. Kegelen semoyo. Isin. Kan leling aku ping pira semoyo? Ping 4. Lah iya ping 6 saiki. Rai gedhek. Lah penane tak tagih kok gendeng apa? Ya iku aja wedi namu wong gendeng. Lah tak tagih kok loro. Kan aku roh pengabar samu gak patek tegan mbek wong loro. Nek iki lu tego. Kok tego? Pasti jope akeh sing ditagih. Gak tego. Gak tego. Tego wis lotok kon. Berarti poniman iki males. Iya. Nduwe utang supaya gak ditagih etok gendeng, etok loro. Iki ngene welut. Gak sireng.